Iya, lah. Iya. Iya lah ono pemain anyar meneh meneng kene. Piye? Toyol. Ora nggo klambi dhewe iki lho. Wong udon kaya toyol ae. Wis to. Trawa apa? Nek rupane iki lho. Wis rupane rambut jaji. Kuwi nekake saka endi, Des? Hah? Nekake saka endi? Iki saka bon binatang. Wih. Baik, ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ono lalere tato. Baik, alhamdulillahirabbil alamin. Wes tekan ndi, Bos? Kene, Bos. Endi jal ayo. Arane. Ayo walike rupamu kuwi. Rupamu ireng. Heeh. Kene mutihan. Mutihan. Berarti aku irengan. Heeh. Telek. Lek rut. Aki masalah lek rut meneh. Napa meneh? Lek rut ki nek turu ngeweh. Turu pisan aku kono. Turu kan anu apa omahe anyar. Basan ngono aku turu ning kono gelarke kasur, kotak-kotak tak tiliki kok ana garise ngono. Lah, jebule ilere ngono. ora seru-seru ngono ki lho. Tak dongake muga-muga masyarakat kene sehat selalu, lancar rezekine Allahumma. Amin. Nah, iya wis. Rasane neko-neko. Saiki ana penyanyi anyar bareng lagi. Ya lek TikTok. Ya iki ora iki Ribut. dadak rimbawi. Kuwi ucil kuwi. Kuwi. Iya. Ini mana pancen ngono ki tok dadake ya. Ya wis, Pras. Ayo, pancen barisane ngene, Pras. Wis kok selet ganteng suwe. Sopo Pras? Pras ke asline ki wah terlalu ganteng. Iya. Terlalu ganteng gal tuwek. Ya nang kene iki wong ya ana penyanyi meneh kok, Des. Des, penyanyi ning ndelik. Delik. Kuwi kacamataan kuwi to kon Lek sabun dauni. Heeh, Doni kuwi. Lek sabun dauni. Iyalah, Don. Pokoke sing gotoh minyak wangi dauni. Weh, dauni ning kowe. Yuk, ayo. Saiki apa Pras? Biasa, Mas yo. Biasa. Ojo nesu-nesu to, Mas. Riko wis tuwa ora usah ngeweh-ngeweh. Untune dapat epas. Ayo, mana sapa njuri? Ayo, lu ngobrol ayo. Malah pas ngene, Pras, ana sing ompong. Aku ora mbrongos, gak apa-apa. Des, yo pasokane disemprit. Ya. Ben tertib. Ayo. Lha. Nyaring tenan sone jos tenan dadi nyaring e. Ayo. Jan untune mrongos manfaati sok. Ngono. Berarti syaratnya kudu prongos. Mrongos. Iya. Gak mrongos, oh gak payu, Pras. Iyalah. Ayo. Saiki dianggo dase. Ya. Anake sapa delik isor ya? Bokonge sapa ki? Ayo. Ayo pro kanca ngawal rukune Islam yo iku limo sahadat loro rukun kasiji sira bisa sira kelawan ngaji
Apa ora? Lagu apa? Loh, kok embok? Ayo to, Dik. Iya. Wis mulai Dik aku. Ayo. Ada ra melu-melu nek dak-dak iki. Kabeh cewek wedok muni dik kok. Ayo chattinganmu iki kae. Dik iki dik ana dik. Ayo. Ayo takal ayo. Mas Rudi, Mas Rudi, ora usah ngono kuwi. Ora usah ge ontran-ontran maneh. Lah wingi ana WA Mas. Kepiye? WA-ne saka mantane biasane ngene iki. Kepiye? P ngono to biasane. Ya, bare aku ingin cerita tentang masa lalu. Wah. Masa lalu apa? Masa lalu tentang sakiti hatiku. Tak dalesi Mas Rud. Pripun? Kenapa dengan aku? Ono le bales, maafkan aku mantanmu ngono ae, Mas. Ya kuwi kita ora ado-ado to. Aduh. Anake sapa ning sor? Ayo. Manut. Aku wis ora. Oh ya. Ya, oh ceritane ngono kuwi. Apa ke? Fans nyong. Iya, aku terpukau. Ana sing ngefans nyong e. Boleh, sapa? Endi to? Lanang. Wedok. Pepet tok. Aduh, lanang ora menidik iki kok. Iya. Dik. Iya. Iya. Yo lagoke ya, Des. Iya. Lila we. Heeh, Lila. Iki sing nyanyi Mbak Rindi. Heeh, iya. Heeh. Wis kene wae. Heeh, yo. Apa? Iki urung rampung lho. Apa? Andes. Masa? Kowe kok request lagu iki ngopo? Ora apa-apa. Ayo. Tekno. Ayo. Kok sik tak takon aku meh menginterogasi dirimu. Ayo. Tekno ora yo. Ayo. Kok sik kok request lagu Lila iki ngopo? Ayo lek tekno to. Lek tekno iki ngono. Kayak ngopo? Iki trending dia. Padha wae. Sikit trending lagu ini. Lilo atiku wis lilo. Wong iki lagune rong rampung kok kowe iki kok dindeke. Keloron. Kowe iki curhat apa piye to? Des, Karo sing saiki ditinggal. Apa? Karo sing wingi ditinggal. Tidak boleh gitu. Allah ibu. Tidak boleh gitu. Allah ibu. Tak yene tetena. Dia apa tegegedu apa tiku apa tegudu apa tie rupane pras kok koyota. Mas Pras, mau ki mangkat dipresake apa ora jan? Ora Aku kendirke mergo lek Rudi. Ora Pras nempel ning. mengko bengi iki sih turu wek nyong meneh. Kok arek curhat apa meneh sing minta critake apa piye? Tak idoni kok. Ayo. Sapa? Lek Rudi. Andes. Dalam. Oh. Sing wingi kae? Heeh, sing kae. Tak chat kae lho. Konco ode karo aku ya, Des. Hah? Ning perapatan konco ode karo aku. Dia kok codo. Ya. Wis tuwek. Eplek. Yo masukane kapan yo. Ya wong seleramu ki pancen sing ngono kuwi. Wati painelan monggo turun ilmu wati painelan monggo turun ilmu uliran yen tura baru sapodomu ojo liran yen dulu baru sapodomu.
Kowe mah golek ya apa, Des? Oh. Yo, wis keliling Mas. Bocah mak. Kliru sekel malah. Weh. Apik to? Meneng weh. Kowe dibolongke to, Des? Kok nek wis wajuk, wow ngono ya. Yo. Puasa seru. Ya, lagu saiki. Ya.